Assalamualaikum. Halo, jenengku Megi. Aku saka Semarang. Jadi nek misale kowe kowe iki lagi dolan ning Semarang, aja lali dolan ning Goa Kreo. Soale ngopo ning Goa Kreo iki akeh ketheke. Tur ana cerita tentang Ki Sunan Kalijogo sing arep bangun Masjid Agung ning Demak. Jadi niki golek kayu-kayu ning kono ki wah banget iki lho. Dadi niki mesti dolan ning kono. Terus nek misale kowe do ngeleh, nah kowe kudu mlaku-mlaku ning kono ning Semarang kuwi ana sing jenenge tahu bakso Bu Puji kuwi saka asale saka Ungaran. Nah, asale ki saka Ungaran. Ning Ungaran kuwi iso entuk tahu bakso Bu Puji sing enak. Soale nopo? Tahune iki sithik tapi buaksone ki wah ki banget iki. Blai tau kudu entek pokoke. Terus ana meneh lumpia. Kuwi isine mung kulit, mbek isine ki rebung karo ana urange, ana tahune, ana semacam-macam renor-renor ngono kaidap. Dadine kuwi kudu dolan ning Pandanaran kuwi yo wake banget sing jenenge kuliner khas Semarang. Jadi kowe iki kudu dolan ning endi? Yo ndek Semarang iku akeh ana Lawang Sewu bareng, terus ana air terjun Curug Sewu. Nah, kowe kudu dolan ning kono. Kuwakeane nek misale kowe dolan ning Semarang ora mampir ning Gua Kreo, ora mampir ning Lawang Sewu, ora mampir ning Pandanaran, kowe nyesel sak urip-uripmu. Kowe pokok men kudu njajal dolan ning Semarang. Soale ngopo? Ning Semarang iki akeh sing jenenge kuliner, akeh juga sing jenenge tempat wisata. Pokoke aja lali yo dolan ning Semarang, kowe kudu dolan ning Lawang Sewu, kudu njajal sing jenenge lumpia karo bandeng Juwana. Oke, Des. Sip yo gayeng Semarange.